asli. So. Aku gaya lintang, kau pengin tapati, tak wehna sliramu sayang. Ning kahanane aku durung ngerti slirane wong klombang radio sing bisa dadi gantine. Apa ki judulnya apa? Gelombang asmara. Wah, cocok tak rungokke. Bangro arep tak dueti. Tak rungokke kanthi cermat. Ya. Eda, lagune. Arep tak sangoni ngono. Oh, sangoni selamat. Iya.